Loh, Nduk. Ini apa awakmu, Nduk? Nduk. Pak, ini apa? Anakmu lara lho. Wong sitok ngene kok jari loro sih. Kemana lara iki ojo goyang ae. Nek iki koyokane kesurupan iki. Ngawur ae. Panas. Nduk, jane awakmu iki kena apa ta, Nduk? Kayak aku marah kayak gitu kalau HP. Ya apa, Pak? Wis turutono kono lho, Bu, yen nang waras arek iki. Ya wis, sik. Jane kene opo sih awakmu iki, Nduk? Pak, kayak butuh iPad pisan aku. Wis tukokno pisan, Bu, arek iki Bu iso mbak koyo ngene, iso nang waras ngono lho. Ya wis sik. Ya. Aduh, harus sih. Apa mana sih, Nduk? Bu, koyoke kurang sepatu Adidas Samba, Nike, ambek New Balance, Bu. Tuku apa, Bu? Walah, lagi jeneng ngelunjak, Pak. Saya juga nggak pakai sama saya. Anak ibu tidak apa-apa, hanya batuk pilek biasa. Gina. Musim hujan tiba, jangan lupa menjaga kesehatanmu. Batuk, pilek, dan demam bisa menyerang kapan saja. Minum vitamin, makan makanan bergizi, dan istirahat yang cukup untuk menjaga daya tahan tubuh.